চিন্তন বঙ্গে মাওয়ান দাতাং লিলে লা সয়ো রং লিলে রবো বাবলাস জিংক্লং ইয়াকে কক লুক আয়া গ্রাকাপনা গ্রায়া গ্রায়া turu dhewe iki eneke apa sak kecekel. Momo mbok kancane ra nyekel-nyekel kowe kan. Gandeng dhewe lho gandeng dhewe ya. Mula ta mula ndang rapi yo. Alhamdulillah nduk. Pak Diki wis mending ing pikir. Pripun? Mantepe nang ati, madep mantep nyaket karo sing gawe urip. Alhamdulillah wis madep mulon. Aku ndek ini nang dinas perhajian Karanganyar wis daftarke tahun 2021 badhe tindak ngulon. RRI ngulon yo mesti nang Arab kok yo. Nang Arab nggak haji tahun 2021 kok RRI lambe. Apa iso? jare tambure apa ijek urip? Wis ya uyep uyep ayo. Nulenganan lan ngiri dalek dalek nyabang dengku. Padhe Salim. Ngono ku rumangsane ki mudeng ngono to. Ngguri aku ki. Yo maju. Maju teman-teman. Bukan muhrim. Tiwasatiku gelo jebulane among ngimpi hening tujune wong liya tan padha ngingu iki enek bebunga 50 mawi amplop ngersake lagu Jambu Alas Kijing Miring saking Bos Pecelele Bekasi. Matur nuwun jane mboten sah kangge ngeten-ngeten iki kula niku pertewuh. Engko dak marah-marahi kancane. Marahi kancane piye lho? Kancane wedi arep njaluk lagu. Kok iso? Lah iki glo didisi 50 ribu. Ora ngono. Marahi kancane. Engko sirime njaluk lagu. Biasane 100 dadi 50. Padha njaluk lagu ra enak apa-apane ora ndang tak turuti iki. Aja ngono kuwi lho. Ya mengke kula turuti, Pakde. Dawai apa sak karep munduk pelok 6. Nyuwun wuyung, Mas. Wuyung. Wuyung karo sing renang kuwi mau, kuwi tukang saron apa tukang ngopo aku ora ngono kuwi. Lah iya mau tukang saron mbok ya luwung MC dudu elek ini kan kaya nuke. Oh, kaya apa? Apa? Anu video-videonan mau lho. Ora ngono. Wah, kaya tukang saron aku ya ngono kuwi. Ayo, bacot ke nduk Cah Ayu. Monggo. Monggo, Mas. Thank you.
Ciri khas niku, Pak. Ayo Dek Tayu. Yeah.